Mulane aku pesen wong dawung, sampeyan lek duwe anak nakal aja ditutuki. Wong anak nakal ora mergo kurang tutukan. Ten mriki enten napa mboten wong tuwek duwe anak nakal terus anake ditutuki. Nah, terus aku takon, bar ditutuki ngono ku hasile piye? Ya bendol tok. Nakale tetep nakal. Iki dirungokno to ora to? Nggih apa wong kowe do masih dron ngono kok. Pendesa. Lho, iso tambah dada-dada to. Bener nek omahe ndawung. Ora tau roh ngono kuwi. Terusno to ora iki? Anak nakal ora mergo kurang tutukan, ora mergo kurang jiwiran, ora mergo kurang kamplengan, ora mergo kurang gepukan. Mulane aja mbok jiwir, aja mbok kampleng, aja mbok gepuk. Anak nakal ki mergo urung oleh hidayahe Gusti Allah. Umpama HP urung oleh sinyal. Allahumma sholli ala Muhammad. Enten boten sing duwe bojo ndablek, bojone nyengit, medhit, elek pisan. Dek sing wedok ngacung, aku pengen roh karo wani nek kena diopeni. Wong lanang ndablek ki ora mergo kurang ngomengan, ora mergo kurang celatunan. Enten boten wong wedok sing bojone ndablek neng terus bojone diomengi, dicelatu. Enten apa mboten? Wonge teko? Aku ngerti kok. Wonge saiki kudu ngireng pokoke. Kowe tukang nyelatu bojo kuwi. Bojo ndablek kuwi ya mergo urung oleh hidayahe Gusti Allah. Cara HP urung oleh apa? Berarti carane golekno nek bengi no Bu penak ngrayangi sinyal. Wis sing keplok pikirane mesti aneh-aneh. Kowe maksudnya ngrayangi sinyale piye lek? Hah? Kok gerayang-gerayang? Astagfirullahaladzim. Kuwi sing mbok maksud sinyal apa kuwi? Sinyal kaya ental jere. Berarti bojonem ya atos ngono kuwi. Maksudnya ngene le Bu. Bojo ndablek ya ngono. Rasah diomengi, rasah dicelatu, bathi tukaran, bathi gegeran. Entenono bojomu nek turu. Apan bojomu wis turu, nang pinggire. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, kula niat ndongakno Sukadi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Diwaca ping pira? 11. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu. Di Sukadi. Isto wae nyonyor bar iki kowe. Iyyaka na'budu. Terusno nek ndablek kowe. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tambah alam nasroh ping 10 sebul mbon-mbonane Sukadi. Beres. Bapak-bapak nyuwun sewu, engko bengi bathukmu kok krasa isis. Kowe berarti disuwuk. Iki nek wong lanang cerdas ya pasang jebakan kok. Engko bengi awat-awat turu. Padahal asline melek krasa soalé. Di ngorok-ngorokno. Mergo lagi mapan iki sing wedok wis nginceng. Ape disuwuk ketoke aku iki. Akhire sing lanang hawa-dawa turu. Padahal ya sik melek kok. Sing wedok suweneng. Yes. Wis tanek e mlebu kamar njinjit mlakune.
Wedi sing lanang tangi kok. Bareng tok pinggire. Sukadi. Al-Fatihah. Auzubillah. Sukadi yang ngempet tok. Asline kudu guyu diempet. Terusno ndang. Walau dolin alam nasroh ping 10 bareng ape disebul Sukadi melek. Wek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak-bapak, ibu-ibu, kula nyuwun pangapunten. Kula ngadeg radi geser mriki soale raiku langsung disentrong srengenge. Jadi ki panitia ki lek nata aneh. Malah jenengan sing penak didepno rene. Lah sing ceramah kok malah didu karo srengenge. Asli panitia niki pengen nek raiku tambah gosong. Matur suwun panitia. Wayahe lak ya kene madhep rono apa piye, malah sing dikeki nggon adem tambah ngono-ngono kuwi njajal. Wah apa kuwi? Wayahe lak ya ngene-ngene iki sing dikeki nggon adem, tambah disentrongno srengenge. Mulane iki mengaku njaluk bantuan. Srengenge tutupi mendung ngono. Alhamdulillah ditutupi saiki. Wes langsung ngaji ben ora usah kakean ngomong. Ayo angen-angen dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laisa minna man lam yarham shaghirana wa lam yuwaqqir kabirana. Dudu boloku nek ana wong tuwa ora welas karo anake, nek ana anak ora mulyakno karo wong tuane. Radiakoni dadi bolone Kanjeng Nabi, nek eneng wong tuwa ora sayang anake, nek eneng anak ora mulyakno wong tuane. Para rawuh, barang loro niki ketoke masalah cilik, urusan keluarga, namung hubungane wong tua karo anak, anak karo wong tua. Padahal barang loro iki masalah gede, iki urusan donya. Barang loro mang iso nyebabno rusake donya. Lah rusake donya jenenge dina kiamat. Mbah ra digatekno. Katanya sayang sama aku. Kok aku dicuekin? Ngaji napa mboten? Kalau ngaji kula nyuwun tulung kanthi sanget dulur-dulur kula sing sadean, jenengan sadeane ten sak njawine lokasi ngaji niki. Kersane mboten ganggu jamaahe. Bapak Ibu adik-adik sing pengen tumbas mawon ngalahi medal. Kersane bakule mboten melangkah-melangkah lan biayaan ten gene jamaah sing niat ngaji. Setuju mboten? Setuju mboten? Menawi tesih wonten sederek-sederek sadean ingkang sliweran ten gene jamaah, kula mboten ngaji. Saestu kula mboten ngurangi rasa hormat kula dateng sederek-sederek kula ingkang sadean pados rejeki. Tapi kersane padha saene jenengan nek sadean ten sak njabane nggon ngaji niki. Jamaahe mawon, bapak, ibu, adik-adik sing pengen tuku jenengan ngalahi medal.
kersane bakule boten selintah-selinti riwariwi ten lokasi ngaji. Kula sampun maringi perhatian ngeten, nek boten digatekno mangke kula nyuwun tulung sahabat-sahabat Banser untuk menertibkan bakul-bakule. Mangke lek bakdo ngaji jenengan monggo sadian meleh ten gene jamaah mlebu-mlebu omah monggo. Sampan takokno ana guru ngulangno kelas terus nang ngarepe guru ki eneng bakul selintah-selinti, kira-kira gurune saged ngulang napa mboten? Nah aku ki ya wong padha wae. Saestu kula nyuwun pengertiane. Kula baleni barang loro wong tua ora sayang anake, anak ora mulyakno wong tuane, iki iso ndadekno rusake donya. Rusake donya berarti kiamat. Allahumma sholli ala Muhammad. Ayo saiki diangen-angen para jamaah, anak nek ora mulyakno wong tuane, anak kuwi ape duwe turunan-turunan sing atine elek. Lah turunan sing atine elek iki umpama disekolahno ya iso pinter wong pancen disekolahno. Iso dadi sarjana, mbok S1, S2, S3, S7, S17, kakean S ngantek ngetutur kademen. Tapi atine tetep elek, mergo turunane anak sing ora mulyakno wong tuwa. Disekolahno iso pinter, tapi atine tetep elek. Mulane sampean aja kaget. Kadang ana wong pinter wonge tapi kelakuane elek, ambek tangga-tanggane resek, sreking, ra gelem rukun, padahal wonge pinter. Wonten napa mboten? Wonge teko manggone nang ngisor ta nang panggung? Nang panggung. Wonge nganggo celana ta sarung? Sarung. Bajune lengan pendek atau panjang? Ketune putih atau ireng? Ya iki ngelumpukno kene iki wonge kok. Pinter tapi atine. Halo? Le, turunane anak sing ora mulyakno wong tuwa kuwi atine elek. Umpama dipondhokno ya iso ngaji wong dipondhokno, pinter ngajine, tapi atine tetep elek. Jo kaget sampean enek wong ngajine pinter tapi omongane lho nyelekit, gatelno ati. Padahal ngajine pinter tapi kelakuane elek. Wonten napa mboten? Wonge teko wedok apa lanang? Lanang. Manggone ndoprok nang ngisor ta nang panggung? Nang panggung neh. Wonge celananan ta sarungan? Sarungan. Bajune lengan pendek atau panjang? Baju lengan panjang. Kopiahe putih atau ireng? Oh berarti dudu sing mburi kuwi, sing ngarep iki mesti. Kuwi ngono. Wonge lunggah atau ngadeg? Ngadeg. Endi raneng kok? Lho. Sing ngadeg mek aku tok. Berarti maksudnya aku. Matur suwun. Le terus turunan-turunan sing atine elek iki akhire nyebar nondi-nondi. Mergo dheke kan rabi. Kon duwe anak, anake ya elek-elek wong turunane wong elek. Engko anake iki rabi, duwe anak, ya elek neh anake wong turunane wong elek.
engko anake iki rabi duwe anak neh elek turunane. Lho saiki lek donya wis dibeki wong-wong sing atine elek, alamat donyane rusak. Sampeyan lak ngerti to? Kena apa MC kok nyelempit ngopo jokan kono? Golek nggon adem. Kowe rasa guyang-guyu kowe adem kowe. Lah aku delok sentrong kaya ngene kok. Nggih. Bu, sampean lak ngerti rusake donya kuwi mergo rusake menungso. Wong sing ngrusak donya iki dudu makhluk liyane, tapi menungso. Makhluk liyane ora patek ngrusak. Wedhus endi mang wedhuse mang? Kono wedhus kudungan. Wedhus sing ngrusak tanduran paling pirang tekem to? 2 tekem 3 tekem, tapi lek menungso tanduran pirang-pirang hektar iso entek dirusak menungso. Nggih napa nggih? Watu pirang-pirang gunung lho entek dikerikiti wong dawung. Lho sing ngentekno gunung-gunung no wilayah Palang iki sapa? Sapa muni wong Jenagara mong? Lho wong to sing ngrusak kuwi. Nggih mboten? Lah rusake menungso kuwi mergo rusake atine. Kae pesene Kanjeng Nabi, waqir walidek, mulyakno wong tuwa loromu. Aja nglarakno wong tuwa, aja wani karo wong tuwa, aja ngremehno wong tuwa. Mulyakno wong tuwa kuwi, seneng-senengno, bungah-bungahno. Wa man waqara walideh, sapa wonge gelem mulyakno wong tuwa lorone, madadtu lahu umruhu wa a'addu lahu waladan yabilluhu. Diparingi umur dawa, diparingi urip sing penak, anak turune apik. Sampeyan lek pengen duwe anak turun sing apik, carane mulyakno wong tuwa. Bu, anak nakal dadi apik kuwi sing iso nyetel namung Gusti Allah. Sing iso program namung Gusti Allah, menungso ora iso. Wis pokoke anggere saeneng bakul siliweran aku mau ngaji. Kula nyuwun ngapunten dhateng sederek-sederek ingkang sadheyan, saestu kula mboten ngurangi rasa hormat kula dhateng sampeyan pados rejeki, tapi tatanane tiyang sadeyan niku nggih wonten aturane, tiyang ngaji nggih wonten aturane. Panas. Pun kula wangsuli tugase kula sampeyan ki mulyakno wong tuwa. Engko sing dandani anak-anak kula sampeyan Gusti Allah. Sampeyan rasah nemen-nemen mikir nasibe sampeyan, rasah nemen-nemen mikir masa depane anak-anak sampeyan. Wis to, pikirno nasibe wong tuwa, mulyakno wong tuwa, bungah-bungahno wong tuwa, penakno uripe wong tuwa. Aja mamang, aja kuwatir. Engko nasibe sampeyan ditata apik karo Gusti Allah. Masa depane anak-anak sampeyan diatur apik dening Gusti Allah. Sampeyan ki kaya petani Bapak Ibu, tugase sampeyan icir, tugase sampeyan nandur. Engko sing ngodoti tandurane Gusti, sing ndadekno gedhe tandurane ya Gusti, sing ngekei buah ya Gusti. Sampean rasah melok-melok ngodoti. Wong tandur pengen cepet dhuwur nang diodoti dhewe. Halo?
tugase sampean bungahno wong tuwa, mulyakno wong tuwa. Engko sing dandani apik anak-anak sampean Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Ibu bapak, anak nakal dadi apik. Leh, anak nakal iso dadi apik niku sing nyetel Gusti, sing program Gusti. Wong tuwa ora iso, guru ya ora iso, kiai ya ora iso. Ayo to melu nyaut. Wong tuwa ora, guru ya ora, kiai ya ora, sing iso namung Gusti. Ayo sampean tak kei bukti nek wong tuwa ra iso ndandani anak. Umpama wong tuwa ki iso ndandani anak, aku yakin anake wong ndawung ki didandani apik kabeh. Ndawung ra enek anak nakal. Nyatane ndawung enten anak nakal napa mboten? Lho kathah makane lho ngakoni. Umpama wong tuwa iso ndandani, anake wong ndawung ya disetel apik kabeh. Nyatane kok sik akeh anak-anak sing nakal. Lho pancen wong tuwa ten anak niku iso apa njajal, aku pengen roh. Sampeyan iso apa masalah anak? Sapa ngomong iso gawe? Sampeyan iso gawe anak? Ndek aku gawekno. Loro ae rasa akeh-akeh tak anteni engko tak cangkinge mulai. Engkek emi lho. Kok iso gawe anak, Bu? Bu. Sampane ngetokno anak iki lho ora iso. Nek iso saiki ndang tokno. Lek umpama ibu-ibu ki iso ngetokno anak, aku yakin ra enek wong wedok sing gelem meteng suwe-suwe. Wong kuwi abot, wong kuwi lara. Timbang iso ngetokno kok gembol seminggu ae nanti tokno ngono. Ra iso. Sing iso namung Gusti Allah. Mulane aku pesen wong ndawung, sampeyan lek duwe anak nakal aja ditutuki. Wong anak nakal ora mergo kurang tutukan. Ten mriki enten napa mboten wong tuwek duwe anak nakal terus anake ditutuki. Nah, terus aku takon, bar ditutuki ngono ku hasile piye? Ya bendol tok. Nakale tetep nakal. Dapak anak nakal ditutuki waras nakale. Penak no. Karek cawis tutuk Iki dirungokno to ora to? Nggih apa wong kowe do masih dron ngono kok. Pendesa Pokoke sing ndangak masih kuwi tak dongakno tengkengen ra iso balik. Lho, iso tambah dada-dada to. Bener nek omahe ndawung. Ora tau roh ngono kuwi. Kowe operator kowe rasa handle kowe atik pamer ngono kuwi. Erekno rene tak antem sandal ngono. Kowe gara-gara kuwi terus aku ora direken ambek wong-wong. Malah ndelok kuwi kabeh. Astagfirullahaladzim. Para katrok-katrok sedaya. Terusno to ora iki? Anak nakal ora mergo kurang tutukan, ora mergo kurang jiwiran, ora mergo kurang kamplengan, ora mergo kurang gepukan. Mulane aja mbok jiwir, aja mbok kampleng, aja mbok gepuk. Anak nakal ki mergo urung oleh hidayahe Gusti Allah. Umpama HP urung oleh sinyal, jajal eneng HP regane larang apik tapi raleh sinyal, saged didamel HP-nan mboten? Ora iso wong urung oleh sinyal. Lah supaya kenek dienggo HP-nan carane piye? Golekno sinyal. Anak nakal kuwi urung oleh sinyal hidayahe Gusti
aja ditutuki, golekno sinyal. Mbah ketoke kok ora mudeng to. Bu, ana HP urung oleh sinyal, supaya kena dienggo terus HP-ne ditutuki. Kena didamel napa remuk? Anakmu ki urung leh sinyal hidayahe Gusti Allah. Lah kok mbok tutuki? Remuk anakmu ora ngarah dadi apik. Allahumma sholli ala Muhammad. Enten mboten sing duwe bojo ndablek? Bojone nyengit, medhit, elek pisan. Dek sing wedok ngacung, aku pengen roh. Karo wani nek kena diopeni. Wong lanang wis nyengit, kereng, ndablek, medhit pisan. Nasibem kok elek men to, Bu. Bu. Nun sewu, sampean nek duwe bojo ndablek, aja diomengi, aja diclathu. Wong lanang ndablek ki ora mergo kurang omengan, ora mergo kurang celatunan. Enten mboten wong wedok sing bojone ndablek nang terus bojone diomengi, diclathu. Enten apa mboten? Wonge teko? Aku ngerti kok. Wonge saiki kudu ngireng pokoke. Kuwi tukang nyelathu bojo kuwi. Rumangsane nek wong lanang diclathu diomengi terus waras ndableke. Tambah ndadi bojo ndablek kuwi ya mergo urung oleh hidayahe Gusti Allah. Cara HP urung oleh apa? Berarti carane golekno nek bengi no Bu penak ngrayangi sinyal. Wis sing keplok pikirane mesti aneh-aneh. Kowe maksudnya ngrayangi sinyale piye lek? Hah? Kok gerayang-gerayang? Astagfirullahaladzim. Kuwi sing mbok maksud sinyal apa kuwi? Sinyal kaya ental jere. Berarti bojone ya atos ngono kuwi. Maksudnya ngene le Bu. Astagfirullahaladzim. Saman ki nek bengi nang salat, lang terus njaluk sinyal nang Gusti Allah, kae lho ndonga, ndongakno bojo. Ya Allah Gusti. Bapake Ari niki le Gusti. Kula mboten sanggup ndandani Gusti. Kula pasrah jenengan dandani nggih Gusti, ingon-ingon kula niki. Nyuwun sinyal. Beres bojomu didandani Gusti. Sesuk wis siap pakai. No. Anak yang ngono Bu. Anak nek nakal sampan golekno sinyal. Nek anake sampean bubuk kae sampan dongani. Wis to, donga paling mandi kanggo anak kuwi rambandingi dongane buane. Lho berarti bapak ora mandi. Yo mandi tapi sek kalah karo buane. Sing paling mandi ki Bu, lek anak sampan turu, nek sampean no pinggire sebut jenenge. Ya Allah Gusti, kula niat ndongakno anak kula. Muga-muga waras nakale, ilang ndableke, dados anak sing bekti, sing solih solihah. Wis nang wacana Fatihah. Engko wayah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Waca ping 11. Sampeyan sing yakin mantep njaluk nang gone Gusti Allah, bar kuwi tambahi alam nasrah ping 10. Nesebulno mbon-bonane. Waras nakale anakmu. Bojo ndablek ya ngono. Rasah diomengi, rasah diclathu, bathi tukaran.
Bati gegeran entenono bojomu nek turu apan bojomu wis turu nang pinggire bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, kula niat ndongakno Sukadi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Diwaca ping pira? 11. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu di Sukadi. Isto nyonyor bar iki kowe. Iyyaka na'budu terusno nek ndablek kowe. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tambah alam nasroh ping 10 sebul mbon-mbonane Sukadi. Beres. Bapak-bapak nyuwun sewu, engko bengi bathukmu kok krasa isis, kowe berarti disuwuk. Iki nek wong lanang cerdas ya pasang jebakan kok. Engko bengi awat-awat turu. Padahal asline melek krasa soale. Dingorok-ngorokno. Mergo lagi mapan sing wedok wis nginceng. Ape disuwuk ketoke aku iki. Akhire sing lanang awat-awat turu. Padahal ya sik melek kok. Sing wedok seweneng, yes. Wis tanek e mlebu kamar njinjit mlakune. Wedi sing lanang tangi kok bareng tok pinggire. Sukadi. Al-Fatihah. A'udzubillahi Sukadi yo ngempet tok. Asline kudu guyu diempet. Terusno ndang. Waladdallin alam nasroh ping 10 bareng ape disebul Sukadi melek. Wek. Ndang sebul rangi romandi. Mulane sampean nek ape praktek aja langsung kok bengi. Enteni nek wonge rondok lali. Wong saiki padha ngajine kok. Maksude ngene, Bu. Lho nek ra enek bakul seliweran kan penak to ngajine. Ngono lho. Kowe nek ape tuku nang rono kaya kae kuwi bener. Halo. Mergo kula sampean ki ra iso. Mulane nek apa-apa aja digarap dhewe. Ra iso digarap dhewe, malah rusak. Dandani anak kula sampean ki ra iso. Aja digarap dhewe, malah rusak anak sampean. Ayo ngajak sing iso, njaluk tolong sing iso, yaiku Gusti Allah. Mulane kula sampean ape apa ae dikongkon donga kuwi maksude njaluk tulung Gusti Allah. Kula sampean nak diulangi ngoten ape apa ae kon donga. Kowe lunga metu ka omah donga bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi tawakkaltu 'alallah la haula wala quwwata illa billah. Apa numpak kendaraan ya ndonga bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi majriha wa mursaha inna rabbi laghafurur rahim. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. Subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinina wa inna ila rabbina lamunqalibun. Dirungokno sapa ngerti engko dadi pertanyaan sing iso jawab entuk hadiah sarung cap. Lek ape turu ya dikon donga kok bismillahirrahmanirrahim. Bismika Allahumma ahya wa bika amut. Lho ape mlebu WC, ape BAB bahasa Inggrisnya the singing. Kuwi ya dikon donga kok. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'is. Nggih mboten? Lho ape kumpul bojo dikon donga bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Kumpule ki ape mangan bareng. Kowe iki pikiranem ngono kok. Lek enek wong ngomong kumpul bojo rumangsana ape kikuk-kikuk ngono kuwi. Ape mangan bareng. Dongane gaya Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Pikiranem iki lho.
Terusno to ora? Lho ngono, mergo kula sampeyan ra iso sing iso Gusti pengen anake apik perintahe Allah mulyakno wong tuwa. Titeni to Bu, sapa wae kapan mulyakno wong tuwa titeni to, engko anake kelakuane lak apik-apik, akhlake apik-apik, uripe penak-penak. Sapa wae kapan ngremehno wong tuwa, wani karo wong tuwa, nglarakno wong tuwa, sara uripe, anak turune bakal nakal. Mungkin sugih duwike akeh tapi uripe ra ngira tentrem mergo nglarakno wong tuwa. Delok to. Mungkin duwike akeh dadi wong sugih tapi ra ngarah tentrem, uripe ra ngalah barokah. Kapan elek karo wong tuwa? Kapan nglarakno wong tuwa? Bu, lah wong ra enek wong tuwa, ra enek kula sampean kok. Nggih mboten? Lho ngono kape wani karo wong tuwa iki lho. Mulane aku bolak-balik ngomong selawase anak ra bakal iso bales budine wong tuwa, ra ngarah iso bales dasane wong tuwa. Nah wong tuwa tau gembol anak, anak ra tau gembol wong tuwa kok. Wong tuwa petentengan ngeden ngetokno anak, anak ra tau ngeden ngetokno wong tuwa kok. Wong tuwa ngrumat anak ki suwe, anak ngrumat wong tuwa mek sedelok kok. Wong tuwa ngrumat anak ki sing diarep-arep uripe anak. Lah nek anak ngrumat wong tuwa kan mek karo ngenteni matine. Ya to ora? Lha wong tuwa ngrumat anak ki ikhlas. Lah nek anak gelem ngrumat wong tuwa iki pamrih, tak kandhani. Ki rungokno to ora to iki? Wong tuwa ngrumat anak iki ra enek njaluk opah, njaluk bayaran, padahal suwe kuwi. Lah anak ngrumat wong tuwa sedelok njaluk opah kok. Ya ora apa-apa make melok aku, tapi Tegal sing kidul kae aku sing duwe, wong aku sing ngrumat make kok. Enten apa mboten ngoten niku? Wonge teko. Aku ngerti saiki wonge lungguh kursi ijo pokoke. Lho ngrumat wong tuwek kok njaluk opah. Lah make melok aku kok ya sawahetan kae ya aku sing garap. Minangka aku sing ngrumat make, enten apa mboten? Ya kuwi wonge lungguh kursi ijo lho. Le, wong tua ki siap genteni lorone anak, sanggup wong tua kon genteni lorone anak, tapi anak ra ngarah gelem kon genteni lorone wong tuane. Wong tua duwe anak awake panas ngono ae lho. Masya Allah lek ndonga nangis-nangis nenggone Gusti Allah. Ya Allah Gusti, anak kula ndang waras Gusti, kula mawon sing lara, kula mawon sing genteni sakite anak kula Gusti, sing penting anak kula waras. Ngono. Tapi nek anak ra ngarah gelem genteni larane wong tua, ayo njajal sampean duwe pak pikun. Gelem sampean genteni pikune. Ya Allah, Pak Endang sadar kula mawon sing pikun ngono. Bu, sampean umpama ndek anak cilik, awake panas, pilek, irunge buntu, ra iso ambekan, kebunton umbel, diapakno? Sedot, umbel iki lho dicucupi disedot. Ayo saiki genten, makane sampean umbele meler. Mak rene mak tak dilatane umbele mak. Ra ngarah iso bales budi nanggone wong tuwa. Allahumma sholli ala Muhammad. Saman nek pengen uripe mulya, ayo luweh mentingno wong tuwa timbang awake dhewe. Saged napa mboten? Sing banter lek jawab Bu. Luweh mulyakno wong tuwa, luweh mentingno wong tuwa timbang awake dhewe. Saged napa mboten? Pret ra ngandel. Nek luweh mulyakno wong tuwa ngene, luweh mentingno wong tuwa ki ngene, Bu, misale sampean seneng karo klambi. Pe sampean tuku, regane 500.000. Ra apa-apa sampean tuku, tapi makane sampean ya tukokno klambi sing rega 1 juta. Sampean apa tuku gelang 10 gram, ra apa-apa tukuen, tapi buane sampean ya tukokno 20 gram. Ngoten nggih?
Embel. Embel. Sampan dieloki mak sampean no melok sampean gawekno kamar sing apik. Kamare mak sampean luwih apik timbang kamare sampean. Pokoke mak sampean gekno kamar sing ngombo, keramike sing larang, terus kei spring bed, terus di AC, ana kulkas, ana TV-ne, kamar mandi di dalam ben penak makane sampean. Sampean alah kamar cilik-cilik ae rasa kasur, kerdus digelar. Kuwi carane luwih mentingno wong tuwa. Lah nek umume wong dawung ya ora ngono. Kamare dhewe apik, ombe, harum, lengkap fasilitasnya. Ana lemarine, ana toilete, ana kulkase nang jero. Makane didelekno pinggir pawon, pinggire kandang pitik. Enten mboten sing ngoten niku? Ya kuwi wonge jawab dhewe kuwi. Mentolo kowe. Kuwi sing nglairno kowe kok iso mbok garap ngono ki lho. Wes pokoknya pesanku kuwi, sampean lek pengen penak urupe, duwe anak turun sing apik-apik, mulyakno wong tua, bungahno wong tua. Bapak Ibu para jamaah, nomor loro saiki. Wong kowe ra melok nyangoni rasa cerewet wae. Karek ngrungokno kok. Sik panas. Pun rungokno. Rungokno toh. Saiki wong tuwa sing ora welas marang anake, ki yo bahaya. Wong tuwa ra seneng karo anake, ki yo bahaya. Ayo eling ridallah fi ridal walidain. Ridane Gusti Allah kuwi tergantung ridane wong tuwa loro. Bapak Ibu, hadis iki sering digawe nuturi anak supaya ora wani-wani karo wong tuwa. Nggih mboten salah. Tapi hadis iki asline luweh nuturi wong tuwa. Ridane Allah tergantung ridane wong tuwa loro. Iki nuturi wong tuwa. He wong tuwa, he wong dawung, sampean nek pengen duwe anak sing apik-apik, sampean kudu ridho karo anak sampean supaya anak sampean oleh ridane Gusti Allah. Anak kuwi nek is oleh ridane Gusti Allah mesti dadi anak sing apik. Lah supaya oleh ridane Gusti Allah, wong tuane kudu seneng. Kapan wong tuane seneng, anak kuwi diridani Gusti Allah. Tapi nek wong tuane ora seneng, anak ora iso nampa ridane Gusti Allah. Mulane wong tuwa aja nganti gething karo anak. Enek wong tua kok gething karo anake dhewe kuwi dosa gedhe. Mergo gethinge wong tua nyang anak kuwi medhot ridane Gusti Allah. Allah ape ridho nanggone anak kuwi ora tekan mergo terhalang karo gethinge wong tua. Bu, sampean aja sampe mangkel karo anak. Senajan anak nakal, wong tuwa ra entuk gething. Mergo anak nakal kok digethingi, nakale tambah nemen. Kok iso tambah nemen? Lah wong anak ora iso sambung karo ridane Gusti Allah. Biasane penyakite wong tuwa niku ngapunten, luweh anake nek pinter nurut disenengi, anake nakal ndablek ra disenengi. Lak ngoten to nggih? Dosa ngoten niku. Sampeyan aja lali, anak sampeyan sing pinter nurut kuwi amanah teko Gusti. Anak sampeyan sing nakal ndablek kuwi ya amanah saking Gusti
Bu, anak kuwi mbah nakal, mbah nurut, kuwi padha-padha titipane Gusti Allah. Sampan ra oleh mangkel. Mergo ngene lho Bu. Sampan umpama duwe anak pinter nurut, sampeyan senengi, anak sampeyan tambah pintere, tambah manute. Tapi nek sampeyan mangkeli, anak sampeyan berkurang pintere, berkurang manute. Sampeyan duwe anak nakal, kok sampeyan gedhingi, tambah nakale anak sampeyan. Sampeyan duwe anak nakal tapi tetep sampeyan senengi, engko suwe-suwe nakale anak sampeyan berkurang, sampeyan tetep perhatian karo anak, sampeyan tetep seneng karo anak, suwe-suwe nakale anak sampeyan waras, mergo anak sampeyan sambung karo ridane Gusti Allah. Paham napa mboten? Mulane sampean lek kudu mangkel karo anak nang cepet-cepet istighfar. Astaghfirullahaladzim. Ya Allah Gusti, ati kula kok ngeten to Gusti, ati kula kok mangkel kalih anak kula dhewe Gusti, nyuwun ngapura. Mumpung durung anakmu putus karo ridane Gusti Allah. Bu, mbah ketoke ra direken aku kok. Masalah anak kuwi penting, jarene kae al-walad samratul fuad. Anak itu buah hati, belahan jantung. Wong kuwi nek ra ndek anak nelongso, nggih napa nggih? Pengen duwe anak, neng ra ndek anak nelongso, senajan wong iki neng ran duwe anak nelongso, pengen duwe anak sampai tombo rono ngombe ngene nek usaha pengen duwe anak kadang sampai alatnya diperiksa-periksakno. Mbok menawa kurang lincip to kurang bendol to kurang jebobok to piye, saking pengen duwe anak. Bu, aku kok eling wis to, sampeyan iki karek ngrungokno meneng to. Deh, anak kuwi nek sek cilik anakmu, kon nek wis remaja dewasa dadi kancamu, engko nek wis tuwa dadi wong tuamu. Cara ndawung, anak ki nek sek cilik anakem, engko nek wis remaja dewasa dadi baturem. Lah nek wis tuwek genti anak dadi wong tuanem. Ra ngandel, ayo dibuktekno. Anak ki nek sek cilik anakem tenan. Nyenengno, ora eneng eleke. Jan kenek nggo hiburan, kenek nggo ramen-ramen omah. Omah nek ra ning cah cilike sepi ya Bu ya. Mulane pengen nambah wong kangane wis gedhe kok. Soale nek ra ning cah cilike iki sepi, anak ki nek sek cilik anak tenan. Nyenengno ra nek eleke, kenek nggih jampi sayah, kenek nggih tombo pegel. Wong tuwek le bar mergawe kon njaba, pegel kesel tok omah nang petok anak, ilang kabeh kesele. Nggih mboten? Tenan kuwi. Apik tok mulane dikutang-utang tak kintung tak kintung digendong anak ambek diipuk-ipuk bokonge anak ganteng padahal anake wireng merongos korengen pisan anak ganteng Lewang esok-esok le buane sarapan ambek mangku anake lagi le 30-an kok anake cret prokotok-kotok ngono ku guyu pintere anake ngerti buke mangan ditambahi vitamin ya nak ya mencret lho dianggap vitamin njajal sing liwat pakane ayo buane pas mangan pakane liwat ambek pret
Ya sampluk uleg-uleg kok. Kuwi nek sek cilik dituntun cul-culan ngadeg dhewe, cul-culan ngadeg dhewe, cul-culan ngadeg dhewe. Kuwi nek sek cilik ki jan anak tenanan. Halo? Aku ki wis ngomong ping pira to njaluk tulung bakul-bakule ya Allah ya Karim. Kula nyuwun tulung sanget mangke nek ampun mantun ngaji monggo diterusaken. Gak ilok mbayan ngono kok. Tenan gak ilok. Nggih. Njaluk tulung sanget, mboten ngurangi rasa hormat kula. Soale ngoten niku ganggu, nggih ganggu sing ceramah, nggih ganggu jamaahe ngoten no. Ana sing ape tuku jamaah siji tapi sing terganggu jamaah puluhan. Ngoten no. Mangkane jamaahe mawon sing badhe tumbas ngalahi medal. Njaluk tulung kula, saestu. Kula wis nganggo cara alus kok. Mosok kon kasar. Engko nek kasar terus viral. Terus dipisui, kiai taek to piye kuwi ngono. Wong dodolan kok ora oleh. Mboten nglarang, diatur sing sae. Ngono lho maksude. Aku dhewe yakin jamaahe ya rumangsa terganggu kok nggih mboten. Ya jelas kok nek niate ngaji tenanan. Lah kowe rene iki ape niat ngaji to pe niat tuku panganan? Lek niate tuku panganan nang tuku nang muleh. Ngono lho. Kok ngene iki kersane padha saene nggih, nuwun sewu saestu, nuwun sewu. Aku diarani jahat ya bene. Soale kula ngeten iki ya ngesakno tuan rumah sing ngundang akhirnya terganggu. Tuan rumah kan yo ngene, alah gara-gara diganggu ngene iki lho malah ceramahe ra karo-karoan lho. Ra puas aku tiwas mbayare larang-larang umpamane iki. Pengen murah yo bojo 6 to kon ceramah. Mangkel aku ngene iki. Terusno to ra? Bakule nang kon sliwar-sliwer neh. Kok kuwi anak nek sek cilik ngono kuwi Bu. Nyenengno jan anakem tenan. Engko nek wis remaja dadi batu rem. Saman duwe anak wedok ya perawan. Ngono ku mbek sampean modele wis kaya kanca wisan. Tenan kudung gentenan. Tas gentenan. Kadang tukaran perkara rebutan wedak. Kaya bature modele. Anak iso muring-muring, "Mak, lipstikku mbok gawe ta?" Sapa sing alah apane saiki mundak ndek ngono kok. Ketara lambene sampean iki lho pink rupane wi nggonku wi mbok nggo. Lah iki kanggo cah nom, kowe tuwek kok lambe pink to, Mak. Mak. Lho langsung diusapi sing lambene pink. Lha kuwi padahal lambe anake modele kaya bature. Nggih mboten? Ngono, tas gentenan, sandal gentenan, wis kaya bature. Mak, sampean ape umbah-umbah kelambiku le cangkeng, Mak, umbah pisan. Nah, kowe iki ngono kok lek klambine make ora gelem ngumbah kok make kon ngumbah terus. Jan kaya bature modele. Ya Bu ya. Bapak-bapak sampean duwe anak Joko. Sama nangen-nangen kok kaya kanca sampean. Jaket gentenan, helm gentenan, kadang rokoke genten nyedot. Ya Allah kaya batur wisan. Lah wis. Engko nek anak kuwi wis tuwa,
genten dadi wong tuamu sing ngrumat sampean. Saiki sampean ngrumat anak, somben genten sampean dirumat. Saiki sampean ngemong anak, somben genten sampean diemong. Saiki sampean dulang anak, somben genti sampean didulang. Saiki sampean nuntun anak, somben genten sampean yo dituntun. Wong dawuh aja rame-rame, aku ngomong sama aja mangkel ya. Sampean niki ape tuwek. Lha rumangsa nom terus ngono to piye? Sampean ki ape tuwek. Mundak tuwek, tambah elek, tuwek, akhire lho matek. Rungokno to. Ape mati le wong dawuh iki lho. Gayane kathik leren lara dhisik, gayane pe mati kok leren lara dhisik bereng. Eneng to wong ape mati nang gayane lara dhisik ngono kuwi. Padahal yo mok pe mati lho. Engkeke atik lara sik bereng. Lho nek sampean wis lara ngono ku, sampean nggo rumat-rumatane anak. Bu, ndahne senenge to, Bu. Eneng wong tuwek nggih raya anak-anak. Anake lek kabeh pengen ngrumat dheke. Ndek anak 5 ngono ya. Neng royokan pengen ngrumat buane. Bu melok aku ae, Bu ya. Wong tuane misale ngomong ngene buane iki, aku melok sapa ya? Terus anake sing mbarep, ya melok aku Bu, aku kan anak mbarep kan kebanggaan to Bu. Jere anake sing ruju, ya ora iso ya Bu ya. Sing kesayangan kan anak ruju, aku terakhir ya Bu ya, melok aku ya Bu ya. Jere anake sitoke, Bu melok aku Bu, omahku erek karo masjid. Engko sampean tak gekno kamar sing ngombo. Sampean bendina iso jamaah nang masjid terus penak Bu, omahku erek karo masjid. Ndahne senenge buane. Dia anak 5 nang rebutan pengen ngrumat buane. Ayem matine. Ndahne nelongsone. Eneng wong tuwek nek dimoi karo anak. Buane wis ndingkel-ndingkel nek ngrugoh. Anak 7 ngelumpuk iki lho. Aku melok sapa? Ra enek sing semaur. Aku melok sapa? Anak 7 nemeneng kabeh. Aku melok sapa? Eneng sing ngomong sitok ya gregetna wong. Melok sapa-sapa ya kenek to Bu, wong kabeh-kabeh anake kok bingung. Sampeyan melok sapa-sapa ya kenek, sing penting aja melok aku. Enek sing ngono kuwi, iki saiki wonge nganggo kudung kuning. Lah terus kowe kok rewel men to Bu. Lek omam ndi engko tak ampiri tak critani dhewe ae. Ayo Rono ayo. Ayo. Heeh. Le Bu. Saiki iki mulai akeh wong tuwa ora seneng karo anak. Mergo anak ra disenengi wong tuane, akhire Gusti Allah ora ridho. Angel kon dadi anak apik, ra iso dadi anak sing apik. Mulane cah saiki nakal-nakal, kuwi mergo ra sambung karo ridane Gusti. Kenek apa kok ora sambung karo ridane Gusti Allah? Ra disenengi wong tuane. Maksude ra disenengi iki piye? Wong tuane ra patek perhatian karo anak, ra patek open karo anak. Anak zaman biyen ki apik-apik akhlake, sopan-sopan, tata krama unggah-ungguh. Mergo napa? Wong tuwa biyen ki seneng-seneng karo anak. Anak jan diopeni tenan dan anak iku kebanggaan. Mulane wong tuwa ge biyen ku akeh-akehan anak. Petuk kancane ngono ku ya, anak pira saiki ngono mesti nggih napa mboten? Anak iku kebanggaan. Mulane wong ge biyen anake akeh-akeh, 14, 16. Lho mbiyen iki urung enek hiburan, urung enek listrik. Dadi wong gek biyen ki nek turu ya jam 09.00 jam 10 bengi udah turu. Mulane anake akeh wong suwengi iki mbok iso ping pira ngono.
Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Lang open ono ambek anak. Cah ki nondi to ya, wayang ngaji kok rong mulai. Goleki nek wong tuwa gek biyen. Nggih napa mboten? Tenan angger bar magrib, ayo nek diunekno ngajine, diunekno. Sekolahe nang PR to ora digarap. Tunggoni karo wong tuane. Ayo, saiki sampean nek bar magrib nunggoni anak ngaji to tiktokan. Ya ngono kuwi kelakuanem. Kan nek bar magrib nunggoni anak sinau to dolanan HP. Gek biyen anak ape turu dikeloni ambek pakane, ambek buane, ambek diceritani apa, dituturi apa, pantes. Saiki ra usum ngono kuwi. Anak gletakno ngono ae. Halo? Paham to ora to iki? Kenek apa perhatiane wong tua karo anak kok kurang? Rungono Bu. Donya saiki iki tambah sugih, ora tambah melarat. Wong ndawung biyen pengen mangan sego putih lawuh iwak pitik, nek ora dina becik ora wayah slametan iki lho ora keturutan. Pengen mangan lawuh dadar ngenteni ndok kopior. Lah iya to ora? Pokoke nek ndek pitik ngengkrem, ndek pitik angkrem dinteni netese kok. Kapan nenek sing ora netes dijukuk incengno srengenge kae. Otok-otok. Wis apik dadar kok. Lah nek ndadari diwambak-ambakno kae. Lah sak njero omah wong 8 kok. Ndoke mek sitok. Glepunge 2 kilo. Diambakno dadi dadare ku tipis ngono kae. Dirisi cilik-cilik dindum wong 8. Bareng wis dadi dadar ya ambune ya tengik-tengik piye ngono kae kok. Wong wis setengah dadi anakan kok wisan. Kopior. Lah saiki sampean pengen mangan model apa ya kelakon? Biyen pengen mangan buah yang ngenteni sisane codot kok. Angger bar subuh ya pelayon kok. Golek rontokan jambu, rontokan bajangan, rontokan pelem lho mbok krokotane codot ya. Aku iso critani aku gek biyen yo ngono. Bu, mulane gek biyen akeh wong lara mergo kurang mangan. Lih, akeh wong lara katisen, wong lara mergo kurang mangan, priksa nggone mantri dikandani kon mangan sing akeh. Mangan sing akeh ya, panganan ki tombo, dipangani akeh. Waras wong penyakite mergo kaliren. Ngono. Saiki akeh wong lara mergo kakean. No to, mulane saiki lek priksa nggone dokter aja mangan kacang. Asam urat. Aja mangan urang. Kolesterol. Kowe mangan suket ora oleh kok. Lah bayem kangkung iki kan suket to. Gayane wong ndawonge sayur-sayuran. Asline ya suket to. Mergo kakean mangan. Bu. Lha wong saiki iki tambah sugih. Gek biyen tuku klambi anyar nek ora riyaya ya ora iso kok. Kuwi anake wong sugih. Nekane wong ra duwe ya klambi lawas diwenter. Lek sampean sik eling to ora? Sekolah ditukokno sepatu terus karo bukane sampean diomongi diwet-wet ya nduk sampai kelas 6. Tukokno sepatu lho kon wet-wet nganti kelas 6. Lah sikile sik endek sepatune dawa. Dijubeli gombal ngono kae. Ya apik sikile endek sepatune dawa kaya Donald bebek. Nggo gerak jalan iso mencolot sepatune. Eling to ora? Lho ya tenan. Lah anak lanang itu kono kethu lho. Ya kegeden sedengan sampean nek wis kelas 6 sedengan iso dipincuk nggo biting kok ketune. Ya Allah. Saiki ndi ana wong klambine elek. Saiki tuku klambi rasane pasar, rasane toko online ya Bu ya. Omah gek biyen elek-elek.
Saiki omahe wong ndawung ndi nang sing elek. Apik-apik kabeh. Donya tambah sugih. Kuwi kepinginane wong tambah akeh, ora kok tambah sakthik. Wong lanang ndek pengenan, wong wedok yo ndek kepinginan. Aku takok, wong lanang ambek wong wedok iki pinginane akeh ndi? Mau sing banter rasa isin. Lah ngono. Wong lanang ndek kethu siji cukup, wong wedok kudung siji. Wong lanang tas siji cukup, wong wedok tas siji. Wong lanang sandal sepasang cukup, wong wedok sandal kok mek sapasang. Ngono, mulane wong wedok wani nganggo sandangane wong lanang. Lho, celana iki sandangane wong lanang, wong wedok wani celananan. Jajal saiki Mbah Mudin kon kotangan. Orang arah wani kok. Pengenane wong wedok ki ra karuan. Mulane penghasilane wong lanang dianggap ra cukup. Terus akhirnya sing wedok melok mergawe dhewe, sing lanang kerja, sing wedok kerja. Iki rondok ngerusak tatanan, Bu. Nek wong nggih biyen nak pantes ana modele, sing lanang metu mergawe, sing wedok nomah ambek ngopeni anak-anake. Pantes sing lanang muleh bar mergawe ngono ku awake kesel, terus dipijeti ambek sing wedok ambek sentuk pantes ngono. Mangan wis dicepak-cepakno, ditunggoni, pantes ngono. Saiki ra enek ngono kuwi, wong sing wedok ya padha mergawene. Wong lanang muleh bar kerja tekan omah kesel, sambat sing wedok. Dek awakku kok lara kabeh to, Bu. Ndeke pijeti sedela. Padha pegele. Rumangsane wong lanang tok meneh to piye sing pegel. Nek diitung-itung ya tambah pegel wong wedok. Wong lanang bar mergawe tok omah paling mangan bar mangan turu ya to ngene iki wong wedok penggawean sik ra karo-karuan. Kowe mosok tau ngopeni omah ngene iki nek diitung ya pegel aku. Ngene iki mergawe asline lak kewajibane sampeyan. Aku melok-melok mergawe ngene iki yo ngentengno sampeyan, ngewangi sampeyan. Mestine sampean tambah matur suwun ambek aku kok penak men. Ya padha wae wayahe mestine sampean sing mijeti aku. Aku ngene iki sik masak, bar masak sik kora-kora, sik umbah-umbah, nyapu teng selengkrah ra karo-karo. Kowe tau ngopeni to piye ngene iki. Engko aku nek masakan ra enak, kowe gremeng, kowe nesu, aku kurang ngalah piye dadi wong wedok yah mono yah mene mbok kon ngalah. Lah sing lanang gaya karek urip matane tok ngono. Lah piye maksudnya? Sampai waktu kanggo anak ra eneng. Ngono lho, Bu. Saiki le wis akeh wong ape metu ka omah bingung, anakku tak titipno sapa? Nggih napa mboten? Mulane iki wis mulai akeh Bu wong kerja menerima penitipan anak. Ki wis mulai akeh iki tempat penitipan anak. Delok engkas titeni omonganku. Bakal eneng tempat penitipan sepeda plus bapak. Lah nek saiki wis akeh wong ape metu bingung, anakku tak titipno sapa? Delok engkas akeh wong ape metu ki bingung, Pak iki tak titip sapa? Le, Bu. Wong iki lho saking polahe nguber butuhan. Bleber-bleber polahe. Godak butuhan pengen nuruti kekarepane. Apa maneh wong ndawung gayane do saingan karo tanggane. Aja sampe kalah. Enten mboten? Enten wonge saking nganggo kudung coklat tok. Polahe golek donya, polahe golek dhuwit sampe ra roh tatanan. Elek tatanane lak ngene, Gusti Allah ngatur. Allah nggawe awan iki kanggo mergawe, golek ma'isyah pengupa jiwa. Bengi kanggo istirahat. Lah wong ndawung iki saiki karepe moh bengi. Nek iso bengi nggo awan. Nggo nguber butuhan kok. Saiki wis akeh toko buka 24 jam. Ra enek bengi saiki modele, pasar buka 24 jam. Liteni lho ndawung iki delok engkas. Tandur bengi. Saiki saya mbok guyu sekan.
delok engkas titeni wong iki ndaut bengi wis mulai enek ngedos bengi nggih mboten lho tenan bentung kabeh wong ndawung iki lah terus waktu nggo ngopeni anak nggo ndidik anak ya apa alasane saiki sekarang sudah ada lembaga yang ngopeni anak secara utuh Bu walaupun anak wis dididik no lembaga tetep sek butuh wong tuane soalnya wong tua ki penting ora trimo mek diuncalno terus digletakno mbah sama nek ra ngandel bocah sing nakal-nakal kae rata-rata mergo kurang perhatian teko wong tuane bocah sing nakal kae sebab utamane ra kerasan nomah kena apa nomah kok ra kerasan karena merasa nggak ada perhatian dan kasih sayang dari orang tuanya akhirnya broken home nomah gak oleh perhatian teko wong tuane nggak ada kasih sayang dari orang tuanya akhirnya protes deh pelampiasane metu ngono kae pedah motor kenal pote diblong wang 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 ngono kae wis mulai terus apa maneh kene pusate lah aku ki mlebu rene ki lek ketok eneng wong menek mbek nggo bumbung iki mbok ping 3 mbok ping 4 kuwi kowe wah apa kuwi apa iya legen terus bar legen terus dadi apa kowe wedok bareng ya melok ngombe toak berarti sing ngombe bojo 6 tok astagfirullahaladzim di elingno Bu alon-alon Bu pokoknya ummul kabair mendem kuwi induk dari semua kejahatan gara-gara mendem terus ra karo-karuan dadine alhamdulillah lek mbiyen kene iki ndawung nggone wong mendem saiki alhamdulillah ya sik eneng Kak saiki wis ra nemen ra kaya gek biyen saiki sami mawon berarti bojone ngono kuwi berarti lha saiki ndawung ing nggone santri kok ngono aja padakno mbek gek biyen lah terus mbah karepmu piye jane iki wis 4:30 lah sampean urung salat asar ngono kok empun geingi kaencene teko 6 keri kok nang sing aku wis bar ngasar kok encene dhewe budale wis bar ngasar lha sing teko ndisiki ngene iki ket mulai jam 1 wis tok kene urung ngasar oleh tak terus-terusno gaya aku sing dosa piye maksudnya nah, saiki aku pengen anak-anak yang bisa pidato sapa pidato ya ceramah ya bisa kamu pidato ayo naik sini kamu sini gak kowe wis tahu aku eling aku cah kuwi kamu naik sini ayo lagi mana ya ada lagi enggak kamu mau apa pidato nah Rene sini nak mas mik mbah operatornya rondok medit tok karo mik kok lah mik sing tak gawe iki ya dige MC ya dige vokal solawatan ya dige sambutan iki mambu abab piro ae wisan rungokno operator iki perhatian kapan-kapan meleh sampeyan nek digawe pengajian ngeten iki sing sae diparingi mik piyambak-piyambak sing sae Mas nggih sing sae ngoten iki ora kok sampean MC-ne ya nganggo iki solawatane vokale ya nganggo iki sambutane ya nganggo iki sampai aku ya dituki iki ya ora apa-apa cuma sing apik disiapi piyambak apa maneh kiai sepuh kae kiai sepuh sampean tuki mik sing bar mambu ababe wong sak pirang-pirang ya walaupun kemarin-kemarin harus dipakai
tapi pas pada acara iku saene jenengan cawisi mik piyambak. Niku adape ngoten Mas. Duduk dulu kamu sayang. Kamu duduk dulu nak, biar nggak capek. Duduk dulu. Tengok-tengok sik, Nduk. Ayo lungguh sik lah. Malah ndoprok. Duduk manis, plek. Leh, kamu endi mike? Amit. Kamu namanya siapa? Laila. Naila. Laila. Oh, Laila. Kamu naik ke sini mau apa? Pidato. Maunya Laila sendiri apa disuruh? Laila sendiri. Enggak disuruh sama mama? Enggak. Laila rumahnya mana? Karang. Sarang mana? Karang. Oh, Karang. Laila sekolahnya di mana? Glodok. Sekolahnya TK apa SD apa MI? TK. TKA apa TKB? TKB. Laila bisa pidato? Bisa. Yang ngajari siapa? Aku dhewe toh. Aku dhewe to nek sinau piye? Ya aku dhewe. Sama nek sinau pidato nondi? Kene. Tenan to piye? Abah aku lho. Aku tahu pidato no kecamatan 1 kabupaten 3. Sampean tahu pidato no kecamatan 1 no kabupaten 3. Ge apan wi? Ge apan, Nduk? Enane pas biasae. Oh, pas biasae. Lah ya sing ngulangi sapa sing ngulangi? Aku. Sampeyan iso belajar dhewe to piye? Iso. Tenan. Tenan. Sampeyan duwe kakak apa ora? Boten. Mboten. Adik? Boten. Pengen gak ada adik mboten? Boten. Duh. Nek nyeluk ibu apa bunda apa mama? Bunda. Heeh, kok nek bundane duwe adik piye? Moh. Kok iso moh ngene wong iki bunda no wetenge bunda wis ana adike? Urung ana. Wes. Urung. Jajal engko grayangi lak grenjel-grenjel. Biasae go ana. Bunda iki ana adike to, ono kandhani engko bundane. Moh ta. Sampeyan nek ngaji nanti nek ngaji, Nduk. Ya nang glodok. Sing ngulangi sinten? Mulang? Heeh, sing ngulang ngaji. Ayah. Ayah. Oh, sing ngulangi ayahe. Ayah namine sinten? Yusuf. Yusuf. Nek bunda namine sinten? Vina. Vina. Vin anakmu kok pinter men ngene iki. Sampeyan nek budal sekolah, budal dhewe atau diterno bunda? Diterno. Mantuke? Diditik. Sing nitik? Bandok. Mbah Dok. Lah bundane nondi kok gak nitik? Kerja toh. Kelek uang. Dadi bundane bar ngeterno sekolah terus kerja golek uang. Oh gak ngono. Nang piye? Nah hari Minggu diterno mbek ndak terus dititik ayah. Jere meng sing nitik Mbah Dok. Lho iku sing kabeh, Bandok cuma hari Minggu tok. Nek hari Minggu tok dititik ayah. Iya. Lah bundane kerja apa bundane? Rokok pabrik. Oh, bundane kerja no pabrik. Nek ayahe kerja apa ayahe? Supir. Supir apa, Nduk? Supir bakul. Bakulan apa no ayahe? Bakulan apa, Nduk, ayahe, Nduk? Bakulan. Gak tahu. Kamu pinter kamu. Ya saya jajal pidato. Ayo berdiri. Berdiri, ayo. Pak Camat jualan tomat. Pak Camate nondi? Gak ya wis. Lo kok moro-moro Pak Camat itu? Yang biar apik tadi tambahi. Biar apik piye? Biar lucu. Ben lucu. Njal piye, ayo. Pak Camat jualan tomat. Emang Pak Camat penggaweane jualan tomat? Iya.
Pak Camat endi kuwi? Gak ono. Ya weh terusno, Pak Camat jualan tomat, yang beli harus dihormat. Apabila kita umat Nabi Muhammad salam dengan semangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah, sholatan wa salaman ala rasulillah, amma ba'du. Nduk. Sing ngulangi ngono kuwi sapa? Aku. Mosok sampean iso dhewe. Iya. Belajare piye belajare? Ya pinter. Diulangi bunda ya sampean. Enggak. Diulangi ayah. Sampean diulangi ayah. Bilangin dembek ayah, ambek aku dhewe. Oh diulangi ayah ambek sampean dhewe. Yo ngene bareng mang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngono ku sapa sing ngulangi? Aku dhewe kaya ngono. Terus wes, terus. Hamdan wa syukran lillah, sholatan wa salaman ala rasulillah, amma ba'du. Bapak-bapak Ayo lali. Ayo. Bapak Anwar Zaid yang terhormat dan teman-temanku yang Laila cintai. Laila. Bapak Anwar Zaid ku endi wonge? Samian. Endi? Samian toh. Hah? Samian. Endi Anwar Zaid? Ya samian Anwar Zaid. Gak. Iya kan sampean kan maju. Deh, aku ki Abah Anza. Gak apa-apa ta. Ya apik. Ya wes baleni. Mau apa mau? Kok ngomongi aku terus lali aku sampean. Laila. Abah ki jarak sampean tak omongi ben lali. Aku ki pengen ngerti sampean ki. Aku tak pidato, jote ganggu wae. Tapi nek kapan mbok ganggu, engko ya aku engko mandek lali kabeh. Mulane sampean tak ganggu. Aku pengen ngerti sampean ki apal tenan to ora. Aku wae apal. Lho nyatane saiki kok lali ayo. Kok lali? Mau sampean Puji syukur kita haturkan kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah memberi kita beri nikmat, terutama nikmat iman, nikmat Islam, dan nikmat sehat wal afiat, sehingga kita bisa berkumpul di tempat yang berbahagia ini. Salawat dan salam semoga tetap terlimpahkan kepada junjungan kita, Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yang diutus oleh Allah sebagai rahmatan lil alamin. Sahabat-sahabatku yang dirahmati Allah, di antara perkara yang bisa mengantar kita kepada keridhaan Allah adalah berbuat baik dan berbakti kepada kedua orang tua kita. Laila. Sik to kok terus ae. Kuwi berbak kan akeh pidatone. Sak piro? Diseros. Sak piro akeh? 5. Lah yo sik to, aku pengen ngerti sing dimaksud kedua orang tua ki sapa? Berbakti kepada kedua orang tua. Lah yo kuwi sapa kedua orang tua kuwi? Ya kedua orang tua. Berbakti. Lah yo kedua orang tua niku sinten? Ayah karo Ndah. heeh. Mbek Bandok. Mbek Mbah Dok barang. Mbah Nang saya neng Mbah Nang. Mbah Nang. Heeh.
Gak duwe Mbah Nang. Gak duwene Mbah Dok. Iki Mbah Dok melok rene to ora Mbah Dok? Oh, gak no omah. Wah apa? Ewa. Lah ya ewah wah apa? Masa paling nek gak nyapu. Ya wes, wes nanti terusno saiki eling to ora? Eling. Cur lanjut. Di antara Wes perkara bar. yang bisa mengantar kita kepada keridhaan Allah adalah berbuat baik dan berbakti kepada kedua orang tua kita, yaitu bapak dan ibu kita. Lah kan, yaitu bapak dan ibu kita itu kedua orang tua nak. Terus Sebagaimana Allah berfirman dalam surat Al-Isra ayat 23. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iya alla ta'budu illa iyahu wa bil walidaini sadaqallahul adzim. Dan Tuhanmu telah memerintahkan supaya kamu jangan membasmi dia. sik. Abah lo kaget sama langsung dan Tuhanmu. Kena apa kok kudu ngono? Ya kan bukan marah. Oh, orang marah. Marah. Oh, ya udah, lanjutkan nek marah. Ayo. Dan Tuhanmu telah memerintahkan supaya kamu jangan membasmi dia. Dan hendaklah kamu berbuat baik kepada ibu bapakmu dengan sebaik-baiknya. Sahabat-sahabatku yang dirahmati Allah, mau tidak teman-teman hidupnya bahagia di dunia akhirat? Mau. Kok yang jawab cuma sedikit sih? Mau tidak teman-teman? Mau. Baik, kalau mau Laila berikan solusinya ya. Gampang kok solusinya. Apa Yaitu solusinya? berbakti dengan penuh rasa cinta dan sayang kepada kedua orang tua kita. Sik akeh gak pidatone? Cake. Lah kok bare jam piro iki? Lah kan saiki kan sik nomor 3. Iki lagi nomor 3. Seangkane sik 3. Akeh. Engko kan 5. Ayo terusno njajal sik sak piro? Lali mau aku apa mau? Bocah kok pintere ngene. Lali. Ayo, kok iso lali ki le? Eling-eling to. Solusinya adalah berbakti kepada kedua orang tua. Ayo, terusane piye? Berbakti kepada kedua orang tua kita. Sahabat Laila, sebagai anak, kita wajib berbakti kepada kedua orang tua kita. Kepada ayah yang sudah bekerja keras, banting tulang, siang dan malam tanpa lelah. Masya Allah. Terlebih kepada ibu kita yang telah mengandung, melahirkan, menyusui, serta merawat. Nek mengandung piye nek mengandung? Mengandung terus melahirkan, menyusui, serta merawat dengan penuh kasih sayang. Sungguh pengorbanan mereka sangatlah luar biasa. Yuk teman-teman, kita doakan kedua orang tua kita. Ayo. Allahumma firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Sekali lagi ya teman-teman. Ayo. Sik, sekali lagi. Mosok tuwek kayak temanmu. Kok teman-teman? Ya wis ora apa-apa, ayo Allahumma firli. Allahumma firli wali walidayya warhamhuma
jadikan kita anak yang sulih dan salehah. Amin. Serta berbakti kepada kedua orang tua kita. Seakeh tora. Seakeh. Seakeh pidatone Laila. Lali to, ayo. Lali to. Lali kan. Sahabat-sahabatku, semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala jadikan kita anak yang sulih dan salehah serta berbakti kepada kedua orang tua kita. Amin ya Rabbal alamin. Sebelum Laila tutup, boleh tidak Laila bernyanyi dan bersolawat? Boleh sayang. Putri Raja sedang tertawa, rambutnya panjang sampai ke tanah. Berbaktilah sama orang tua agar kelak masuk surga. Diulang lagi. Putri Raja. Putri Raja sedang tertawa, rambutnya panjang sampai ke tanah. Berbaktilah sama orang tua agar kelak masuk surga. Salatullah, salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Demikianlah pidato yang dapat Laila sampaikan. Kalau hendak pergi mengaji bersama Ustazah Cici. Kalau kita bertemu lagi, tidak usah sungkan minta selfie. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oh, tepuk tangan, Laila hebat. Kamu pernah juara 1 di kecamatan? Terus kalau di kabupaten juara berapa? 3. Di kecamatan juara? 1. Di kabupaten juara? 3. Di kecamatan dapat hadiah apa? Piala toh? Ada duitnya enggak? Enggak. Piala tok. Heeh. Yang di kabupaten? Ya gak duit, tapi piala tok. Piala tok, sama enggak njaluk. Ya sekarang tak kasih hadiah sarung, mau enggak? Mau. Sarungnya cap apa? Apa? Sarungnya cap apa? Apa-apa. Cap mangga. Ayo, sarung mangga, bisa enggak? Ayo, kata-kata. Ayo, sarung mangga, sarungnya. Sarung mangga. Ayo, sarung mangga istimewa. Sarung istimewa. Udah. Minta duit enggak kamu? Minta toh. Minta berapa? 4. 10. Maksudnya 10 itu berapa? 10.000. Oh, ya udah. 10 juta. Oh. Ya 10.000. Anak kecil itu enggak boleh duit banyak-banyak. 10.000 ya. Ayo kamu pilih yang mana? Pilih yang mana? Pilih yang mana? Hah? Ya ambil. Ya udah. Itu berapa itu? Berapa? Hah? Berapa? 50. 50. Yang ini berapa? Terbalik. Oh terbalik. Ini berapa? 100. 100. Kamu milih 50 apa milih 100? 50. Ya udah. Berarti yang 100 untuk Abah ya. Ya, tak tambahi lagi 20. Dah, oh mikir protol. Dah. Kamu seneng mana? Duit 100 sama 50? Semua. Ya udah kalau semua, nyoh semua.
Dah, kurang ndak? Kurang toh ya sing banyak toh. Lah iku berapa? Iku berapa iku? 5.000 20. Ini apa? Tiga apa engko duwe endok? Kayak umroh tak kena celenganku. Kapan wis penuh tak banting terus tak kayak umroh. Wah, iki sampean dicelengi dikek umroh nggih. Besok men sampean balik langsung iso umroh sampean insyaallah. Sekarang masih kecil kok. Nanti kalau udah dewasa kamu mesti bisa umroh karena kamu juara. Ngajinya juga pinter kok kamu. Ini pegang enggak usah. Tak tambahi lagi mau enggak? Kurang enggak? Sudah. Cah pinter kok. Wes. Yo salim toh Laila. Eleng-eleng, Abah namanya siapa? Abah Arwar Jahit. Ya udah nggih, pinter kamu sayang. Lagi kok malah loronan. Halo. Kamu mau pidato juga sayang? Iya. Namanya siapa? Misa, rumahnya mana sayang? Keradenan. Kamu kelas berapa sekolahnya? 1. SD apa MI? MI. Yang ngajari pidato siapa? Ibu Sendiri. Ibunya datang enggak sekarang? datang. Di mana ibunya? Oh itu. Judulnya apa pidatonya? Mencintai Al-Quran. Mencintai Al-Quran. Ayo coba, ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Maaf ya, kurang kompak. Saya ulangin lagi boleh? Boleh, tapi cepet wis dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alal islama tariqan sawiyan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu syahadata man huwa khairun maqaman wa ahsanan nadiyan wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa salam tasliman kasiran amma ba'du. Dewan juri, teman-teman anku semuanya yang saya cintai, dan Abah Anja yang saya idolakan, marilah kita panjatkan puji syukur kehadiran Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala nikmat dan rahmatnya sehingga kita bisa berkumpul di acara yang insya Allah penuh dengan barokah ini. Barakallah. Kedua kalinya salawat serta salam tetap tercurahkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manusia yang paling mulia, manusia yang jadi idola, yang kita tunggu-tunggu syafaatnya, sang baginda. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Ketiga kalinya saya akan menyampaikan pidato tentang mencintai Al-Quran. Al-Quran adalah kitab suci Allah yang diturunkan kepada Nabi Muhammad untuk seluruh umat manusia sebagai petunjuk, cahaya, obat, rahmat, dan penuntut jalan yang lurus menuju surga. Dibaca, jangan cuma dilihat, dicintai, jangan malah dijauhi. Wahai para orang tua, kenalkanlah anakmu dengan Al-Quran, bimbinglah menjadi generasi Qurani, maka mereka akan menolongmu di
di hari kiamat. Amin. Oh, pinter kamu, suaramu habis nak. Kamu suaranya habis, hafalanmu bagus. Belajar lagi ya. Udah pernah ikut lomba belum? Sudah. Dapat juara? Dapat juara berapa? Belum. Belum. Nah belum, belajar terus. Nanti pasti kamu bisa. Nih tak kasih hadiah. Sarung mangga. Ayo kata-kata. Sarung mangga dari apa Anja? Udah pinter ya. Nih tak kasih hadiah. Ini hadiahnya. Terima kasih. Sama-sama. Kamu waktunya gak cukup ya Nduk ya, tak kayak hadiah saja ya. Besok lain kali ya Nduk ya. Lain kali. Nanti kalau ketemu Abah lagi, Abah minta maaf. Ya pinter ya sayang ya. Kula nyuwun ngapunten sanget wektale pun boten nyekapi. Wis muga-muga kabeh maslahah manfaah barokah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin.